Iya. Engko ndak kalah karo wong wedok. Saya caket lampahipun temanten Sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun istri pengantin. Ini gemplang apa, Mas? Ini gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Dul. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Manut ora aku ndobel lho ki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng yo. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung idak kok iso dijiki iki. Sasampunipun anglampahi pidaan Heeh. tigan. Anu ndoke idake nduk. Lho